ana galar disrondolan ndak ana srebet dipangan luwak gara-gara ana dolar mundak beras mundak LPG mundak gula mundak kabeh melok mundak tapi untung blonjone wong wedok gak melok mundak kapok kayu dlingu digawe areng cewek sida wungu ireng-ireng rambute lho rambute oh nek areke wayu-wayu manis wong rumah tangga dolor iku gak sak madya kudu dijaga ngantek pupuse ayo swara mula nek ndolek bojo aja sembrono kudu teliti sadurunge solo mula nek telek wong wedok penojo sembarangan milih wong wedok sing iso dadi pedagang ngrangkul keluarga ndedek anak lan putra iso dadi teladan mula dadi wong lanang cak penojo sembarangan karo wong wedok sing gedhe rasa sayang nek wong wedok salah kek ana bimbingan peno aja gampang mara antangan semono uga wong wedok aja kakean tuntutan nek njaluk apa-apa cocokno karo penghasilan nek peno duwe ekspektasi sing berlebihan nek wong lanang gak kuat nang jaba golek gendaan mula Pak Suedi iki sing duwe gawe duwe kajatan nikano putrine tamune teko akeh undangane ancene Pak Suedi supel bergaule tamune teko terus dijak salaman terus dirangkul didolekno panggonan uga gak lali diaturi unjukan
Panjenengan diaturi pinarak karo ngicipi daharon mula bengi kidulur kajate Pak Suedi eling-eling sik dulur kula melok berpartisipasi dene maringe dong disangoni saya ucapkan terima kasih dene gak disangoni sampai meneyo tak enteni boten Pak Suwadi pun cukup Budi Wijaya malam hari tampil luar biasa ayo Cak Hamid tarik bro karo sing gelem nglodruk. Arek nom-noman iku lho. Enak nglodruk. Ngene tok 2 juta. Sampeyan delok senimane. Budal nggawa mobil. Lodruk sakniki mboten kaya biyen. Derajate luwih dhukur malih. Seniman niku paling sampean salaman kali bupati, salaman kali Pak Camat pun bangga. Nek seniman salaman kali presiden pun biasa. Mulai ayo arek nom-nom melok lodruk. Cek gak ilang lodruk niki nggih ya. Sinten malih mangken sing awet-awet mboten lari nom-nom. Enak. Seniman tanggapan akeh dhuwitku sak pirang-pirang ngalor ngidul dikawal koyok gerakan kepingin apa ae mesti keturutan dhuwitku akeh manganku mele-mele aku seneng karo gule sate sepi tanggapan mangan apa anane kadang-kadang iso mangan kancane mula aku jajal buka haluan aku jajal buka peracangan kayane rada lumayan mula aku klakon dadi juragan atik juragan kendel wingi nang Malang aku kula apel duweku akeh tak tumpuk andel saiki duwe entek tak gawe mangku purel apa namung semanten kitungan kula menawi lepat barang ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane tasik semangat dereng ngantuk sida wungu luar biasa bersama Budi Wijaya. Yuk bareng-bareng satu orang penyanyi yang luar biasa, artis kebanggaan Jawa Timur. Siapakah dia? Pantau man. Bersama Budi Wijaya. Duda dari Dewi Persik, Cak Wanto Sitor.
ndukur. Isore. Tutupan ngono sik. Aja ngono, Mbak. Ana wong salam iku dijawab. Iya. Mugane wong salam iku hukume wae. Wong nguluk salam hukume sunah. Sunah. Sing jawab hukume Wajib. nah, nek ana wong salam gak dijawab berarti Tuh. Ayo, aku jawab lah kok ya. bisa. Kok jawab bojomu ah? Lho, sampeyan ambek iku bojone. Astagfirullahaladzim. Ngapur ae. Soh, Apa? aku terkaget. Kok terkaget? Ibu iku jelas ngomong. Wis salam wis dijawab bojoku. Lah wong iku lho wedok ambek wedok. Dudu iku bojone. Dudu ta? Dudu. Sing dipangku lho. Sing dipangku. Endi sing dipangku, Soh? Ana lo salam nang kene. Niatmu niat gawe hiburan nang kene. Bener. Cek wong kene seneng. Senang. Pak Suedi wis luar biasa. Bener. Bapak Lurah Sumedi. Luar biasa istimewa. Nekakno hiburan lho Dudu Wijaya. Digawe masyarakate ben rakyate seneng. Sakmene akeh gak ditarik. Gak ditarik blas. Ditanggung dhewe. Heeh, syaratnya siji. Apa? Diundang gak diundang buo rek. Tapi insya Allah wong sido kabeh bowo. Oh iya wong kene iki. Bowo kabeh bowo aku. Sing penting bowo lan teko. Iya, sing penting ku sing didoleki wong duwe hajat. Gawe Iku hajat. asline dudu bukuane. Apa nek sok? Donga pangestu teko tamune. Betul. Supaya kemanten iki iso dadi kemanten sing sakinah mawaddah warahmah. Ngono. Didongakno Bapak Suedi. Suedi. Suedi rezekine ben tambah kata nggih. Amin. Nek nyalon didukung malih nggih. Dicoblos malih. Menanam padi panene 6 bulan sekali. Ah, cakep. Bapak Suedi sekeluarga muga banyak rezeki. Allahumma. Allahumma. Blonjo wedi digawe sumur. Cakep. Muga-muga Bapak Suedi sak keluarga kabeh panjang umur. Allahumma. Menanam padi di samping pohon bayam. Cakep. Bapak Suedi sekeluarga hidupe adem ayem. Allahumma. Gawa wedi digawa nang kono kene. Cakep. Muga-muga Pak Suadi rezekine iso tambah akeh, tambah iso ngekeki sodako nang sak padan-padane. Allahumma. Allahumma. Amin. Menanam padi di pinggir tegalan. Ya Allah, malam ini moga-moga Bapak Suedi munggah nyawer dagelan. Aduh. Allahumma. Allahumma. Inna sholati wa nusuki wa mayaya wa mamati. Oh, Sesungguhnya hidup ini kita serahkan kepada Tuhanku, kepada alamku, semua dan sekitarnya. Betul? Betul? Jamaah. tunggale iki kemanten lanang ya ngono. Aja gampang-gampang dadi wong lanang. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Mbok. Maksudnya wong lanang ku pimpinan dalam rumah tangga imam. Ana bojone salah aja gampang ngampleng. Dirunding sing apik. Ngono lho. Heeh, aja lali. Wong lanang ku ya kudu wajibane belanjani. Iya. Apa? Gak koyok bojone wong sida umum. Bedane apa? Apa bojomu lanang? Jare beda. Apa? Oh, bojomu neriman. Sing rumangsa terus kinten. Iku
Bupati nek dilempari niki. Apa? Jubon itu. Aja ngomong ta sak. Ono promosi ae. Iya ini. Bojomu kok iso luwih nriman? Neriman. Buktine apa? Kanca-kancane kon dhewe Ya, belanja sedina gak cukup 100 200. bojoku sedina blandane 300. Bojomu dhewe 300. 300. Lalat. Bojoku kon ro Bojomu apa? sedina belanja 5.000. Hah? 5.000. Kon kok gak trimo sesuk. Bojomu gak duwe weteng ah bojomu. Lah, 5.000 tuku pentol gak sampe jangkep, Cak. pentole sapa? Bojoku ku neriman lillahi taala. Mergo biyen awan dhewe nikah iku mas kawine gak ono apa-apa blas. Makane bojoku neriman, aku sayang. Belanja 5.000 so cukup sedina tek. Sampeyan ngono kok dibelanjani 5.000 sedina. Ora. Tek muni-muni. Gak turun. 5.000. Berarti sama bukanlah istri yang soleha. Jangan bojoku sok. Kok iso nrimo 5.000 tok lho kok sabar ya bojomu. Sabar kok. Yo yo yo. Kon ora nek esuk. Yo nek esuk kok iso 5.000 cukup digeman sedina. Saking solehae sok. Hebat ngatur manajemen keluarga. 5.000 tapi to. Iya 5.000. Carane yo apa? Carane. Yo Esuk sesuk gawe energen. 2.000. energi. Sarapan energen 2.000. Yo yo yo. Energen ku menunjuk rasa lapar. 2.000. 2.000. 2.000. Ejek 3.000. 3.000 terus Sarapan siang, makan siang. yo yo. Ono Heeh. makan siang, Makan siang. kopi jeliti. Menunda lapar temenan. Kamu kita dipangan kok penunda lapar ae lho. 2.000 4.000. 4.000 mek siang to lho. Siang tok aku 4.000. Ejek 1.000. Lah 1.000 itu lho gawe sampe bengi lho Makan malam karek 1.000. karek 1.000 ditukokno apa? Promak. Sewu promak sok. Alhamdulillah sok. Apa? Ditelateni bojoku seminggu bongkok. Ini lho to. Manajemen rumah tangga yang bagus. Nek kon memang kuatmu belanjani 5.000 gak apa-apa. Gak apa-apa nih ya. Sing penting carane. Carane ya apa sok rasa. Nah, kita kei kon tak kei tutor supaya awakmu ngerti. Ngono. 5.000 kan? Cukup. Ya, cukup. Carane ngene. Carane apa? Esuk Esuk. belanjani 5.000, Heeh. bojomu tukokno kanji. 5.000 itu kono kanji. Kono kanji. Campur banyu digodhog alon-alon. Yo. Engko nek wis mateng, Heeh. pakakno anakmu ya bojomu. Wis esuk. Wareg kowe. Wareg yo. Wareg. Wis esuk. Wis tau. 5.000 tak kono kanji. Tak masak. Empuk tak delek ngene lengser iki. Mbok Anak bojoku moro mangan kecepet. War anyene sok. wareg kan? Wareg. Wah. Waktu pas awan-awan sok. Apa? Anak bojoku nang sawah. Terus? Lah kok panas ah. Iya, iya. Aku kabeh. Anak bojoku sak aku kabeh. Lah lho. Dadi gawe sok tak gomono tak setrika. Anak bojoku tak setrika. Kakean kanji. Kakak kanji. Berarti gak cocok. Gak cocok. Ngene, ono maneh carane. Carane apa meneh? Kene iki sing dodol warung sapa? Sing racangan. Kene ya. Jenenge sinten, Bu? Sing racan. Syariah. Yutun apa ya sinten? Yumi. Santi. Santi. Betul jangan Yu Santi kok TK. Santi tak katutno lho kan iki transfer lho kan iki kemarin. Yu Santi. Yu Santi. Duwe 5.000. 5.000. Sadurunge kon blonjo ijolno ewonan. 5.000 dijoleh Heeh. Aku dadi wakeh sok. Dadi 5. Oh ya dadi 5 sih. Ah, budal nang Yu Santi. Yu Santi. Yu Santi lak ngedoli. ya. Heeh. Ngomong, Yu Santi, Heeh. kula tumbas beras 5.000. 5.000. Mesti takon. Duitmu ono ato? Duit beberen 5.000. 5.000 dibeber. Ah. Lah. Niki lak duit sing ning Santi tempelno bathuke. Blek. Yu Santi gopo ngedoli beras, tanganmu sing kiwa operasi.
bawang bisa. Ana apa bisa. Iwak-iwak bisa. Duit ditamani yati blem oleh beras rega 5.000 kon jangkep sak bumbune to. Jangkep yo. Jangkep. Wis iso. Mulai kon wis iso masak bojomu. Wis iso. Wis tau. Wis tak jajal. Hasil yo 5.000 tak ijono recehan. sewonan. Sewonan dadi 5. Aku moro isu-isu nang Bek Santi. Bek Santi blonjo. Yo. Ah wanto maneh. Paling ngutang boten, Bek. Ah, yo Hari ini gua bayar dengan cash. Wah. Bek Santi kula badhe blonjo. Iki duitmu. Langsung beli 5.000 tak. Pelek. nang patuke Pelek. terus Tangan kiri operasi yo. mau pasti. Gremet. Ah, Gembuk-gembuk tak kira tahu yo. lho. Mbok tekel, Gembuk-gembuk aneh tak kira tahu tak lekel yo. mbok perkes. Prekes. Tibane tahu. Tibane pumpune Bek Santi. Oh, blonjo sah. Aku dieker-eker ambek bojone Bek Santi. Karo Besandi. Gara-gara perkes pupune. Kok ora prekes bojone mah. Iya ya ta ya. Mula wong wedok iku memang ya awak wong lanang sing apa sing bagian Iya. no. Bener terus bojoku. Kon ro biyen bojoku. Heeh. Nek mangan kon ro dhewe sih. Bojomu gak tau ngaji ya to? Gak tau ngaji, gak tau sembahyang dolar bojoku. Wis awelek. Awir wong. Ala wong. Rambutnya keriting lho. Ya. Bojoku Bojomu mangan kon terus mangane apa? ndongkok sego. Balek. Oke. Awake. Masih gak iwak yo mangan awake. Bojomu Bojoku. Ngono langsung lep. Besuwel. Aku sampean batin ya Allah. Iki bojoku apa jaranan. tapi tetep wong lanang iku imam. Yo imam. Bojomu aja diseneni. Pernah karena dia gak ngerti. Gak ngerti akhirnya alhamdulillah so. Ya. Mau tuturi winginane. Oh iya. Tanggoku ana ustaz, ana model, ana yai. Dek sayangku cintaku wong iki. Heeh. Nek sampean jek cinta ambek aku belajar ngaji ya belajar sembahyang. Betul. Alhamdulillah gelem so. Bojomu gelem sembahyang, Sembahyang gelem ngaji. gelem ngaji. Sampai totok endi ngajine? Saulan katam. Saulan tok katam. Bojomu kata. Bojoku katam. Alime bojomu. Alhamdulillah masalah saiki kon ro dhewe nek mangan. Mangan yo. Doko segos. Gak blek ngono gak. Gak elek kalem. Kon ro nek maca bismillah. Ya apa? Kaya wong opo iku nek ngarani Wong kiroan. kaya wong kira. Ya apa? Maca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Iku mangan. Suwel, mari menentek so. Entek. Sego entek. Heeh. Sadaqallahul adzim. Bojoku so. Iku ya jenenge kliwat. Liwat apa? Ya kudune mbok omongi. Mari mangan ya alhamdulillah kok iso. Oh jenenge saking pintere ngaji. Ya. Ngono maneh. Heeh. Biyen wong lanang nek karep ngono iku karo dhewe. Hubungan suami istri. Hubungan suami Kon karo bojomu. lah biyen mlebu kamar dek. Dil. Mari kita nderomos rokokan leren. Sadurunge ngaji. Sadurunge ngaji. Mlebu kamar pung langsung bating blek Balak. Terus degel. mari ya wis. Wis. Sadurunge ngaji. Sadurunge ngaji. Sawise ngaji. Sawise ngaji so. Ya apa? Mlebu kamar bleng. Aku dikon maca Fatihah ping 7. Buka lawang tok. Buka lawang kamar. Maca Fatihah Fatihah ping 7. ping 7. Fatihah ping 7. Alime bojomu. Oh, aduh mau yo. Mari maca Fatihah ping 7 so. Ya, Nyopot kelambi. nyoplok lambi. Nyopot kelambi kok tak kandhani. Langsung tanding. Lho, tandhe yo apa? Dikon maca surat Al-Ikhlas ping 30. Maca nyoplok lambi, maca Al-Ikhlas 30. ping 30. Alime. Alhamdulillah, pinter ngaji pisan. Iya. Mari kabeh so. Heeh. Buka kathok. Buka kathok. Langsung. Buk. Dapat bukmu. Buka kathok bojoku ngomong, "Sayang, wacana Yasin ping 7."
aja sing loro. Lah wis yo ngaji. Mbok adus ngono. Adus iku biyen iku mlebu kamar mandi. Beleng. Langsung mlebu. Wis saiki gak to. Ya apa sih? Mlebu kamar mandi. Krek ngatakno apa iku Metek lampu. Metek lampu. Metek lampu. Bismillahirrahmanirrahim. Muruk. Muruk lebu adus yuk. Matai lampu. Tetek. Ya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iku. Iku. Kan pas turu gak diomongno apa? Pas turu. Pas turu gak diomongno ya apa? Ya apa? Saking pintere bojoku. Iya. Aku turu diwacana Yasin. Lah enak sih, Kon. Nek kakek kulo nyawa bundut ngene. Diwacana Yasin. Diwacana Yasin. Tapi di depan bojomu jelas pinter. Pinter. Ya, kaya sapa iki mantene? Putrane Pak Suedi. Pak Suedi putrane namine Mbak Kolipa. Pak Kolipa. Kok jare mau Kolipa? Lah sapa? Sing nyatet kon. Marika. Mak Marika karo Mbak Denis. Mbak Deni. Heeh. Marika. Iki muga-muga ditungano bareng-bareng. Rumah tanggane awas sampai mimpilan pintuno. Malah jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Mawaddah warahmah. Mawaddah warahmah. Rambutnya murah. Oh. Eto. Kon belanjane 5.000 ka awake sampe. Oh, iki lho, Dulur. Bojoku dhewe ah. Hasilnya blodor 5.000 koyo ngene. 5.000 dadine kok ngene. Sukses to 5.000 sukses. Sampe tak kok jadi bojoku ah. Petik be. Mau jadi Mau. 5.000 kok. mau sayang. Potongan ngapes-ngapesi. Iki apaan itu? Iki ta. Iya. Iki kok sayangku. Oh, pacar. Gedaan. Oh. Kan mungkin juga. Apa? Pacar-pacaran dulu. Pacarmu Pacarku. sampai saiki wis jek dadi. Alhamdulillah yo masih wong tuane ngene. Alah, seni dadi bahaya. Oh, aku ngelingno nang awakmu. Pacaran yo pacaran. Iki durung kok krime. Dipane ngono mbok ora rabi apa sih? Apa? Enggak tahu apa. Kon beri berita itu. Beritahu apa? Yo jelas Loh, yo. kon pacaran coy pirang-pirang tahun. Kon gawe apa ae hari kuwi nak 5 tahun. Barangkali tak lakoni bener. Oh, Depo wis man. aku temenan kon mau. Apa sayang? Sampe dijodohno. Apa? Masa koyo marmut itu kan. Lah yo kaget kok. Lah apa lah ngono sih? Kok iso Sok aku sok. sok iku yo sok yo kaget wong lanang iku. Ayo. Paling Maksudnya apa? Cengakno. apa? Telat dijodohno. Sayang. Aku wis berjuang gak karu-karuan gawe sampe kok sampe dijodohno. Toh. Kon koyo ngene kok sik sabar ae sih. Sok pirang tahun? Pacaran mbek Entek piro kon? petang tahun tek gak karu-karuan so. Entek sak bajak waktu sampe kon tuku katoke gak iso lho musane iki lho. Kok iso kon kene dijodohno wong kok meneng ae. Nek aku koyo ngene kok gak trimo. Sapa sing ngate rabi bojo? Apa pacarmu? Batok. Oh iya, Lanang kok wong arek lanang sida ungu kon iki. Iya. Aja gelem digawe sembarangan wong wedok. ojo sampe aku kalah, Dek. Yo, Wong lanang. kongko lah wis ah. Bener. Wong lanang kaya aku iki lanange jagat. Ngono lho. Sing katen rabi awakmu sapa? Lho, betul aku tak pateni tak bacot ancal-ancal tak mutilasi dadi 12 70 patah. Lah tadi bane pentel.
sak menganti. Sugih wong sak menganti. Calon kata dikenal sampean iki sok sak penganti. Gak peduli tetep tak pateni. Bacok. Masih soge saya. Masih soge pancas derajat sembarang. Bacok. Batok, harga diri. Harga diri. Ngono lho to. Aku lanang kok dilecehno. Aja apa gonceng arep mataku. Lho, goncengan kok batok. Bacok. Sapa, Dek? Sapa sing kate dijojone sampean? Pak Tanji. Sapa? Bacok to. Sapa? Pak Tanji. Wis seru wonge kon lapokane goleki wonge gondi. Petuk. Bacok. Bapakku tadi so. Masih kamu enggak masih mau? Tiba tadi dijojone. Bapakmu. Berarti kon termasuk gawane bacok. Kok dadi anak duraka. Terus ngene ae. Nurut aku. Mumpung durung dirapi bapakmu. Pacarmu ku dicipono ae to. Lah apa kok ngicip-ngicipi? Lah wong aku iki wis meteng anake mantu. Kon ro wis dadi kopeng. Nanti kon iki wis Ijo. Dadi lho. Salah dadi temen ta? Tadi. Lho iki nang nyempe pisan. Kesapiye? Iku ae jajal e. Anakku kok bolak-balik ngono. toh. Kon iki kok goblok sih kon iki. Nek durung dadi ngene ku blongsongen goblok. So wis tak blongsong tapi lodok. Kegedean blongsong ya. Gak iki sampe isine. Wis do, aku tuh wis meteng anak sampean. Ya apa aku iki bingung. Anakku sayang. Anakku sayang. Wis gak apa-apa, Dik. Apa iki? Aku ikhlas wis, Bapak. Ikhlas. Sama dirapi bapakku sih. Ndo. Aku ikhlas wis. Bapakku lho gak iso apa-apa wisan. Terus Bapakku nek turu wis turu wonge. Kok nek bapakku wis turu, sampeyan berangku. Lho toh. Kon nek boleh kaya estafet kon kuliah. Apa? Bapakmu gak ono kon ganteni. Penting lho ngono kon lan. Anjene usume saiki ngono ya. yo Usume ngono. Lho apa kon iki Tapi toh? gak apa-apa ya sayang yo. Iya sayang. Ibu tiriku kan lebih menggoda. Berarti kon trimo. Aku tak mantuk yo. Sampe mantuk. Aduh, aja aku cari perpisahan iki ya sayang. Sayang. Iya. Sebenarnya Kon nanya-nanyangan to. Kaya wong setek ngono kon. Aku sesali yo. aku tidak menyesal sayang. Tapi demi masa depan kita berdua sayang. Demi buah hati kita. Demi buah anak hati kita. Yang penting kita tetap bercinta ya sayang. Yo. Hah? Tabungnya aku. Hah? Sayang, Apa? kamu walai ya? Loh, kok kae kok kaya iki lho. Iki mana anake kudu itu. Ya apa? Udah karo aku tute. Aku mantuk ya. Enggak dia sayang. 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 Ya Allah. Jadi orang temen. Oh, so, oh, ci nasibmu iku. Lah ya so. Biyen ngarep rondo ditinggal colong wong mlayu. Saiki kate rabi wis ngene seneng digondol bapakmu. Sing nemen kebacet ya kon. Kok tak kongkon ngicipi dadak wis mbok emplok. So. Kau tak kandani. Apa? Sing kebacet iki ya wetonku so. Apa weton? Hitungane wetonku kliwat. Berarti kon kalah weton. Ala weton. Berarti kon trimo iki. Terima Aku kasih. weton gak trimo to. Terima so. Ah, celak iku to. Bapak so. Sawane kok bapakku, gak peduli bapakmu. So.
Bapak nek bokok bisa. Bapak Kon kok kaya ngene umbah-umbahan to. aduh Telat. Ibuke mangan dhewe saiki. aduh anak kurang ajar waktu anak cuma kemana kayak pikiran Pak bapak Iki bapakmu to? bapakku ini Meletene to. orang aku sampai wis tuwek-tuwek kok melarang sih Pak loh ini dulu kenangan orang tua sepupunya oh sudah ada bapakku terus Hah? kalau Wes lho. Koyo ngene kok kate rapi. Sat. Bapak jange rabi perawan. So, iki kudu bapakku so. Bapakku iki. Pak. Ate tak bacok kaya bapakku. Aduh. Jange rabi perawan ya. Alah, tak kenal kasur anyar. Mari ngono. Mari ngono aku tergelep. Pak. Pak, bapak, sampe dikono ibu sing nang kono jare sok ngadeg ta. Lah, so, ojo ngono bapak iki lho so. Iki sapa? Iki rasa. Apa? Kok kamu krasa? Krasa kaki. Sabar Pak, sabar Pak. Anjene apa? Sabar arek punyane arek metal. Krasa apa, Pak? Iki ta. Krasa Pak. Oh, krasa apa? Krasa entuk. Sabar. Aku jangan lagi banget. Aku jeduk-jeduk bapakku sing tak pendem. Toh, golekno uyahe to. Siapa nih terusan? Bapakmu tak kresek ya wis. Dikren dipepet. uya, terasi penting dadak kerjaan. Apa Pak? Aku tak deweki. Beneran petuk karo penting. Rasa, rasa. Petuk karo rasa. Rasa kok. Ya ya rasa. Apa yang menggaya aku Pak? Enak. Apa Pak? Bapak iki nak duwe gaya duwe bojo perawan nak. Wah, ya bengi aku iki anyang-anyangen nah ya. Pak. Ojo sabar, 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 sabar. Ari, ayo, ayo. Ayo, ayo. Masuk kono ku yo delok umur, delok potongan. Mambu lemah ngene kok sik. Loh, pambulan lemah wajahe, tapi ijek atos. Ya, jelas. Pak. Berarti aku katanya duwe ibu anyar lah Pak. Iya, Nak. Dan kan aku gak tahu lah, Pengonan nih Pak. Pak kalau keterang penistet. Bener para tua utang. Adikku kok celeti-celeti dosa. Bako, bako. Hebot, Nak. Saelek-eleke wong tuwa iki tetep kok
Suara panik. Aku tak nanggap kebarang kali tak nanggap. Ono kagak kabeh. Aku golek karo kanca-kanca pesoting. Ting. Terus Kamar dulu, kamar itu bidodron. terus demo bola peno kaya apa? Iya, lihat dhuwur. Oh, digawe nyoting. Gedhe dhuwur ngono. Apa maneh? Wis, aku foto. Foto. Aku nanggap orkes, Pak. Oke. Prokes. Orkes. Ya, sing ngene jane aku. Iya, ayo, wakile Pak Ade. Ya, ya. Waktu. Wah. Makane nyanyi tak tekek. Iya. Jo. Kabeh 50 juta lho. 50 juta kuno. Apa meneh? Wah, alasan wantor. Terus mbok kok jare? Wong sugih kaya Mami Okta apa maneh kate mantu. Piro dhuwitku? Iki dhuwit gak ono nule nominale kari gunting iki. Apa maneh lho? Ya gara-gara aku ngelairno iki boleh dijahit 16. 16 kerapeten cak tak kon dedel telu. Main 16 buntu bojoku ya selingkuh cak. Duwe anak Pedro padha karo anjing putih iru. Bengi gak mulih. Oh, dirasani tonggo. Apa maneh tak rabekno? Yo gak teko-teko lah isin aku. Undangan wis kadung nyebar. Jamene lho teko. Terop yo wis apik kok Pak Lurah kuwate yo wis ono. Rasa-rasan sapa?
mantu. Pekakas peple kate nantang anak. Mungsu mboke dhisik iki lho. Nek mboke ngatasi, mboke lega, baru mungsu anakku. Ora gathul apa kemeru. Ketoro kok mulai nang omah bareng iku kok digonceng iku. Loh, iku mang aku ngono ngene lho ngegrab. Ngegrab iku mak gak teko-teko. Terus wong iki ngono liwat. Ae tak barengi kono anake. Darmanto sih. Darmanto matamu ah. Panyokta. Loh, iku namanya Darmanto nggih, Pak nggih. Darmanto ku bapakmu nak. Namanya anak awak anake Darmanto to. Nggih, Pak. Ayo. Bareng. Nggih, ndak yo. Main oce. Metu-metu. Anak kula niki polos. Ayu rupane tapi keplek. Metu-metu. Jarene ngene. Kok diapano kok? Aku gak ada apa-apa no, orang ngene. Pak, sampean kon seperti omahe Darmanto. Wes, roh, sampe gak usah kakek ngomong. Tak jiar apa masih makan kamar jarine roh kok. Terus ae. Terus? Baru kesel ya, Bang. Bang kesel. Oma sampean ngono iki. Lah jare sampean wis roh omahe Darmanto. Yo sing goblok kon. Lah kon romamu lah kok mandek Pak. Lho lha kok iki kaya. Kok iki lho kaya. Lah nek ngene ideken lho wong iku. Kok iki kaya aku wis roh omahe Darmanto. Liwat karo omah Iki kan ngerti jenenge Darmanto memang yo tak ngerti. Iki dia tau nodaya kumlengse. Hotel opo gak gablek duit kok hotel. Ayo ayo. Ojo sembarangan sing nang wong. Kon kudu nurut. Lho aku nurut kok kenapa? Tiruan makmu iki lho, tiruan makmu. Ya ora iso. Lah aku kok tiru sampean. Lah kok gak iso? Kok sampean wis do ora lanang ora kok tiru ya ora mungkin to. Oh, blok kare iki rek. Lho. Kok tanya nek gombale. Dari sapa? Iku tau mentel aku terus keracunan. Berarti Pak sampean iku wis wis. Ayo. Gombal opo? Nurut. Nurut piye Semi? Nurut piye? Aku kok rabekno wong tuwek. Lah timbangane aku mbok sampean. Kok tak rabekno taji. Wong soge sak menganti jerakan ceker titik. Saiki timbangane. Banyake gak gelem dirabi tadi diceker raimu ambek ceker kok. Lho lah sampean iku lho. Aku mbok kok rabi donya apa rabi wong? Cekere taji sak menganti iki kirim nang Hongkong kuwi 3 kilo. Kayak contoh, Ya contoh. tiga keripik ceker. Saiki timbangane sampean ngongkon aku sing rabi. Alu wong sampean timbangane nganggur pedak. Ora apa? Wong Mamyokta gak tau medak. Aku mudhun teko kampung kene wis dinyangarekno ngomah. Lho lha sampean dinyang lah timbangane sampean kok kurang. Ora apa wong aku tak dorong 10.000. Lho lah yo. Arek 200. Saiki cek ning oleh warisane tadi. Kudu nurut. Sampeyan terus deh ngene Ya apa? ya. Aku sing ngangkat nikah, sing ladeni taji sampean. Berarti kon sing entuk duwike, Yo, sing ngeloni taji aku. yo. Kon gak ngerti suwe-suwe lagi dadi kerupuk kulit. Kok iso iki lho? Tapi Kak, kon itu blonjo, itu sembarang kali perhiasan termasuk ya kon kudu ngladeni. yo malah Wis gak usah. Kon akeh gak dol sampe mak, tak coret kakak, seret. lho wong aku lho baru sampe lebokno kakak. Wis, Lho kakane kakak ndi wong akte ae gurung tak teno kok. anane kon gak tak tulis akta aku nglairno biyen ya tekon ndi. Wis kon kakakku, Inge Rokaya. Anake Mamyokta. Empo, Wis, sampean ae. gak Empo. gak nurut tak ajar entek-entekan. Lho, Tak kepruk kursi kon. Mak mami iki undangan wis nyebar. Ojo sampe isi lho ya. Wate terong wis tak tekano, catering yo wis tak tekano. ya Bapak. Kosek, baru tutup. Aja medaya.
kon iku nyungsang nak. Lah kanane nyungsang apa? Aku sikile dhisik. Dudu Apa? bun-bunan sik. Kosek. Sopo? Hah? Sopo iki? Lah sampe tak udah mau iki. Wong undangan lo jek kok jam 7, jam piro? Monggo. Sopo? Sampeyan sopo nak? Matamu ngono kan. Niki kula dikengken ngeteraken Bapak. Sampe iki sapa ngeteraken Bapak? Ngeteraken niki lho gawan-gawane Bapak, saking Bapak. Bapakmu jenenge sapa? Kula anake Bapak. Sapa bapakmu? Bapak kula. Sapa nak? Kula anake Bapak. Bapake sapa? Kula anake. Lah iya bapakmu jenenge apa? Pakde idune Pakde. Bapakmu ku sapa? Niku bapak kula Sutaji Sayyidul Qadir. Bapakmu Taji? Nggih. Oh berarti iki peningsih. Ya apa perhiasan iki? Nggih. Perhiasan delokan itu. Duwe perhiasan buku pecel. Perhiasan buku pecel. Peningsih iki. Lah bapakmu nang. Bapak kula mate. Alhamdulillahirabbil alamin. Kasih dorabi alhamdulillah alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah kasih dorabi. Alhamdulillah kasih dorabi. Aku semaput. Bapakmu mate. Mate. Ya Allah. Alhamdulillah ya Allah. Mari belamu mate bapakmu mate. Alhamdulillah. Berarti Singgaran itu menentukan saya tidak berjodoh dengan Pak Taji. Alhamdulillah ya Allah. Mengabulkan doa saya. Sebagai tutupe wira kaya lagu sono bisa tungkal gapura kon saiki iso gak iso gantine bapakmu bapakmu mati aku kan iki lho terus kowe sapi kan maksudnya sampean iki apa kon ganterono bapakmu gak tutupe wira mami okara kula ganteni bapak ra diambari sampean anakku inyo ah boten ayo kalian boten nek kita tukar sepeda motor Suzuki Honda Yamaha boten otak tukono pancing sentek dana disentek dana wis nurut anak yo tolong lah boten iki lho tamu wis teko apa-apa boten saged ngapunten boten ayo tanah wong kok jek turunan Taji boten apa nak boten nolak ora ajar
disangka, Pak. Mantu sing tak karepno iki. Ono mate, Pak. Lah terus saiki saolo iki rabekno sing penting aku gak izin. Kawan tau. Iki dinikahno. Dinikahno, Pak. Mahare wis ora. Iki lho seperangkat rokok Pak, Pak Penghulu. Sarungnya anyar nggih. Nggih. Iki mandane iki. Tak nikahne ya. Pulpen senang. Bawa pulpen. Kenapa? Pulpen. Iki ana pulpen. Duduk. Dosis. Oh, lah iki apa pulpen iki? Nah. Iki apa, Pak? Multifungsi. Iki duduk pulpen apa? Setel ndangak, disetel ndangak. Aja ngono, pulpen apa? Nek nang kantor iki kanggo nulis, nek nang sawah kanggo gede jagung. Aja kesuwen iki tamu wis padha teko sampe nikahno anak. Nikahno. Oh, namanya siapa? Namanya Siswanto. Siswanto. Kemanten Putri. Inung. Mbok nikahno dhewe apa wakil aku? Ya wakil sampeyan aku londo, Pak. Wakil aku. Nikahno. Ini saya. Motor sahadat dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Apanya apa? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ingkang gantap catur netro nggih sakmenika Cinandra pinanganten Putri Nirkadya Widodari awan dene pinanganten Kakung Nirkadya Garangan pinanganten sampun sumadya badhe nindakaken adicara balang gatar wonten sanes wedal gatal niku suruh ingkang disawataken nanging wonten mriki badhe dibantal dibalang kalih watu kombung suruh Pak padha suruhe Pak nggih monggo niki adicara balang gatal mawa hitungan nggih
setunggal kali setengah siap nggih siji loro telu foto nah kemantene sekarat dipoto syuting J, sampun paripurna acara panagata. J. Suarane kok gak pangkring aku. Tetep lele kali asalmu kuburan. Balik aku kuburan. Asalmu alas balik alas. Yasin. Balik kurang innalillahi wa inna ilaihi raji'un.